Banten, Allah Subhanahu wa taala ningali bumi niku sing ditinggali namung panggonan-panggonan sing didadosake masjid. Nek wong bumi ningali langit niku sing ketinggal lintange, nek masjid saking dhuwur niku kados lintange bumi. Jadi saya ditinggalin mungkin masjid ulama mana nih ngaji gimana? Mulok kerana niki berarti tibun ramai agen masjid ganti pembangunan. Monggo saran-saran kita jumo ganti wawasan wawasan ingkang sampun biasa lumampah wonten ing kiai-kiai tanah Jawa. Salah tunggal niki awak dhewe kedah tawasul, tawasul ngalap barokah dumateng wali-wali. Kados tawasul kalian Syekh Abdul Qadir Al-Jaini. Mula wong kapan nyebut kiai, wong kapan nyebut ulama, wong kapan nyebut nabi, mesti nabine bakal rawuh wonten ing mriki. Jadi bayang mempunyai bokum ditekani Syekh Abdul Qadir Al-Jaini. Tapi ini bokum ditekani kalian kanjeng. Wa kana Allah al-azibahum wa anta fihi. Gusti Allah ora bakal ngadab. Gusti Allah ora bakal ngawahi celaka nanggone masyarakat, nanggone kaum sing tengah kaum wau wonten kanjeng. Jadi kok umpama kene ape dipun adab karo Allah, ape dijungkurno karo Allah, kok ana kanjeng Nabi terus itu. Lah salah siji cara nyedakno kanjeng Nabi teng mriki niki. Jenengan sebut kanjeng Nabi, jenengan ramekno kanjeng Nabi. Man ahya sunnati faqad ahya. Sopo sing nguripi sunnahku? Sopo sing nguripi sunnahku? Sunnah kanjeng Nabi kok diuripi nang kana kene? Iku padha karo nguripno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun kanggo dalam semoga masyarakat pun utangnya terlunas, amin. Terlunas. Ini sebetulnya ini juga. Amin. Kalau ini bangun masjid ini.